Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi do elinga iki zamane wis tuwa tuntunan akomodo dianggep kuno lakonono acarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngina acarane wali songo warna-warna zikir talil kirim tungol lakonono maca Quran lan sholawat kulinano ziarah kubur aja nganti dilalekno ana carane dawah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala zaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan